nyuwun sewu, Mbak Intan iki marah curhat to? Ora. Ora ya wis, yo. Monggo. Medusa dados. Apa kate? Dialami. Heeh. Ya, kaya ta aku iki malah lagu iki wah menyentuh tenan. Apa sampeyan yo tau ngalami? Tau. Dhisik karo bakul mie ayam sing wis kukut kae. Tenan. Cerita jaman biyen ya, Mas. Iya, ngelingke. Ya muga wae saiki atine jenengan wis bahagia. Walah, wis bahagia tenan aku iki. Alhamdulillah. Wis entuk luweh apik saka kae. Madungake aku ya, Mas. Iya, aku yo nderek dedonga muga-muga sampean yo enggal kapiyantuk sing luweh apik, sing luweh sae. Amin. Kamu nanya. Kamu nyinyi. Kamu bertanya tanya. Kamu bertanya-tanya. Ya. Lilahaku. Yeah.
kesiksa. Iya mas, lagi kesiksa, ora atau lagi bahagia toh? Oh wes, aku wes, sing wes wes yo wes sok rata mungkin tak ulang kembali yo. Iya iya. Iya. Karena kegagalan kuwi awal kebahagiaan. Amin. Ya, ya. Sing durung gagal berarti durung seniman kondang. Loh tenan. Wah kepengen jadi seniman kondang ya kudu ngalami kegagalan. Malah kowe yo wes nok ning rasida. Nah, aku es loro nak kowe es telu ngandel aku. Iya cek kondang kowe. Kondangi selamati jare. Ayo diteruske. Lilahaku. Hey! Cicolo Sasmito saking keluarga ageng Bapak Triyono. Nggih. Nika kasuwun mandhap sinden kalih Mbak Sasa kalian sampeyan kanthi ngaturaken panghormatan.